Sora gumurung taping prawadya bala sigra budalan praja. Anggelar baris Sumahapta madya angkasa saduru juru surak kempyang bebareng tumandang rumanggang sebelah akhirat nabatera tahayu ulupis kutul barit nabatera tahayu ulupis kutul barit nabatera tahayu. Joko manggul senjata surak abata rukuh saguh somungsuh sukatan trengginas prawadya katon bregat nampak lan sigrah turut katon irama ae ae ao ao ae ao bata rukuh saguh reksa mungsuh sukatan trengginas prawadya katon bregat rampak lan sigrah turut katon irama
Nanti lupa napas. Sing jaran kok ganteng-ganteng ini. Ya niki napa tasik bujang sedaya ta? Iya sik enom nang SMP. Bar bar.
sampai yang kirinya. Yak. Wah. Sama anggenmu geladingan. Wow, tau. Lok. Wah. Matua rene siji bakal dadi anakku. Yak. Wah. Lok. Wah. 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 Kai. Wah. Ayo rene batu wah. Arat wah. Macam ini siji ke wah. Lok. Wah. Ayo teh wah. Ayo rene. Yes. Wah. Aparat mah. Biak. Wah. Ayo, was. Wah. Lak. Wah. Lok. Mundur dina iki. Ati ngono iki wae. Ati atos sing balung ulet yen wae. Pas. Iki dadi panakku. Lok. Iki mana? Iki cawisane enak. Iki sing rodok lemu wah. Cainda wah. Parat. Weh, pas. Ayo rene weh. Mali ora bakal mundur sayang. Suara ini, hati lekal dengan hatimu, iki batonganku, mundur loh, hati dengan aku. Ayo, maju loro bakal mundur. Ayo.
ba what โอ้ยว้าเอาชาวนาอยู่เว้ย Iki sing pungkasan iki. Wah! Yak wae. Ayo, ayo. Ayo teh. Wes. What? Weh. Bali oh wae. Keparat. Aja mlayu wae. Đò hân